Iya. Lali janji ini kok. Oh iya. Ngono kok mencereng ya. Gedheke senter. Rawani nek ngonekke Tatin ayo. Apa? Apa mau ngamun ya? Ora muni aku mejen. Diaturake sing pungkasan ya, Nak. Iya, iki dinggo penutup. Napa niku? Mbak Tatin. Oh, Mbak Tatin. Ya, Nduk, Cahayu. Heeh. Tatin. Wis di TG-TG. TG-TG ya. Ditunggu-tunggu. Oh. Ya, Mbak Tatin. Ditulungi ora, Nduk? Iya no. Oh iya, aku ki. Masa liyane tulungi aku ora. Oh, ndak darani pilih soh. Aku pilih gendong ngarep. Modal ora. Semono sok. Gendong. Kek digendong. Rasa ngambake senter ngono kuwi. Apa kok senter? Lentonge lho. Iya, kena istilah. Aku ndek istilah nek sok tanggo paduro bojoku. Aku tulungi rasi dadi gendong wis engko ndak Engko sentere ndek selat ombo ya, Nak. Ndak konslet malah murep sentere. Kuwi itu senter kuwi plentrong. Oh, plentrong. Kene Nduk Cahayu, Tatin. Mriki ta Budhe mboten sanesu-nesu wae. Aku ndek digalaki Pak Demu. Ora kowe anggo nesu mencereng malah kaya cempe ndelik. Niki nesu beteke di dereng dinehi to. Jenengan. Aku ora duwe. Ana sing Oh Pak Demu ki njaluke ya sing aneh kok. Ora mbok wis Bu, nek aku trimo mulih kok dunekke cempe, dumekke senter. Kaya ora kajen. Maksudnya kaya wong lanang ki ming waluya tok. Lah apa nggih ngoten nggih saene Mbak Canggi. Angge lah napa wong wedok kok pasrah-pasrah dunekke kaya cempe ndelik. Nggih tenan kok. Nek sampean gelem mangkukup. Mangkukup pun mangkukup. Kok dikukup padake wuh. Panjenengan iki napa nggih riyen ki mripate sakit po? Lah kepiye to? Lah ndek bojo kaya ngene kok ya aku ki anggere amor karo bojoku tak krukuk kok ra iku. Lah iya wong kaya ngene kok ya gelem ngono lho. Karo merem. Lah wong aku ki ndek anak 5 ki anggere tak kudang roh aku ki do mecicil kok kuwi. Lah wong lane kok Budhe gelem. Sing nomor 6 iki putuku tak kudang ora mecicil mergo lek ngudangi putuku tak kurepke ngono dadi ora mecicil. Wah kuwi aneh-aneh. Oh senengane kok cok. Ngapa kok mengkal barang kaya Jaran ngono, Pak? Kuwi jenenge Bagus iki ya ngono kuwi. Oh nek bagus sih ngene iki. Ya Ah, wis. Anggrene wong ayu rak polahe. Nah aku dadi wong wedok iso ora betah. Nah aku dunake mripate kok senter barang kuwi. Jane nggih kula niku nggih runtik. Ya mulya nek mengarep mulih kowe. Malah enteng gawe aku. Tenan. Ora ngriwek yo. Tenan. Marai kerinan. Kok marai krinan piye? Bojo kok marai kerinan ki maksudnya piye? Lah nek amben bengi mung masuk angin. Terus padake wong lanang ki awan nyambut gawe apa piye? Amben bengi. Wujud marai kerinan ki rumasane aku nek wengi ngopo? Masuk angin kok ono sak jam. Masuk angin kok anggur turu wilir. Masuk angin lho kene ngeroki lho. Saking mangkel kowe nganggo bendul iku ngeroki lho kok. Gelis abang ya. Dari darah tinggi kok piye ngono pecok jempole metu gedhe ngisor ya medun darahe aku ya ngono. Ya. Masa ya dipecak ngono ya sakit. Lah ya nek darah tinggi iki jempole ngisor batuk truk ora. Ah wong kuwi iki yen sen omongane kok ngono kuwi kok nek ngomongke guluku lara. Lah semar ya wis rasa nganggo gulu. Biyen ki katon napa, saiki katon napa. Yo sampeyan iki jane sing tok gondhani napane to Mbak Walucane. Ya ora mesti. Kok ora mesti. Aku takon kae kok ora takon ngono. Lah aku krungu. Aku iki rumangsaku aku dadi kau. Aku wong lanang iki ngrasake wong wedok tok unek-unekke menurut lara-lara. Lah ya ora ngrasake nek ngono kok wis ben sak karepe. Bojo-bojoku dhewe kok sampan melu srikutan. Kowe iki ora srikutan tegese belani aku. Ayo kowe iki. Nek wong wedok diunekke ngono kuwi intern rumah tangga. Lah nek intern bendina sampean ki ya muni-muni wae karo aku. Nek intern rumah tangga le omong-omong rasa gomek aku krungu. Ya sampean ora usah ngrungokke kok kene iki jejelik kapuk apa piye ngono kok dadi. Ora ngrungokke. Ayo nembang apa anu? Apa aku barang tok seneni? Jenenge ikut serta. Kok yo. Ayo Nduk Cahayu arep nembang apa? Nah, ngono kuwi mah aku ora ngerti urusane kok melu-melu diseneni. Ya ora usah kuwi malah disenani wong loro aku malah. Ora. Aku jajal wani jenenge Tatin kok abruk tenan kowe. Oh lah ngerti. Untung bojomu ki tak unekke apa-apa ming meneng. Coba entuk wong wedok sing Lah nek aku ngono tak kon ngilo ket wingi, mbok ngilo rupane kaya ngono. Nggon aku ora nang kiloan, nggon aku berukan kok. Ngaco maksudnya lho. ngaco iki lho kiloan. Oh, lah omahku ora nang kaca. Lah apa? Wong nang kaca wae tak pecah kok. Amargane goroh. Kok ora?
Kok goro? Aku lewat lho iki jemet ngendi yo. Wah, kancane Lah kene ya rumangsa. Kanca tak pecahi tak ganti gedhek kabeh kok dadi aman aku lewat wis ora eneng sing wah kanca ki do goroh. Wong baguse kok ngono-ngono kanca elek. Aku kok nek ora ngakoni ya ngono kuwi. Ayo ke nembang. Ya ben, nembang apa, Tin? Nggih. Nembang nggih kepiye to? Kok sithik lho, ngapa? Ya iya men awet lho kok sithik. Lali janjine Mas Geter. Sing penting ora lali utange. Ayo. Jenengan lali ra? Genah aku karang apa-apa iso sing angel ki gur nyarutang. Kae kalau nganti mesake Mbak Suindra wani nyedak kae dunak-unak. Oh ya wong kula ajeng nyedak ngono ya wis muring-muring ambumu wis ra kotatin ngono. Ha iya guru ambune guru obat tok turu karo bojo kok kaya ngeloni apotek aku ra yo sek. Ora jenengan kok omong lho belani ana ming meneng bae kok kaya aku ya melu-melu ora trima. Aku yang anggere sekecap. Mbok iki mbok didelok rupane wae kaya ngene ambune ya kaya ora sah wong lanang ya arep elek kaya ngapa ke kuwasa. Kuwasa apa? Ora mesti sing jeneng rumah tangga ki aja kuwasa-kuwasanan. Ben aku kuwasa kok. Sampeyan ra kuwasa ya karepmu nek aku kuwasa. Sampeyan ora cocok karo aku kono ndagel nang lor kebon kono. Nek sampeyan ra cocok karo aku ya kono mayane ngalih kono jero nek. dalan Wis sak paket to darah pisah piye? Tundrung-tundrungan ya ayo. Oke mau kok mancai omong aku wae lho. Ora mancai ya gur lolok terus ya men mancai karang duwe pikiran kabeh kok. Nah sing jeneng emansipasi wanita itu sekarang wong wedok ki padha karo wong lanang. Wong saiki iki hari ibu. Ku yo kleru wong lanang kok padha karo wong wedok nek ora ana wong rabi. Wah sampeyan yo aneh. maksudnya sedudukane lho ora wonge ora blegere. Pendudukane sapa sing duduk ora ana sing duduk kok. Makane tak duduki ikatane iki lho. Abi kowe didudukke saiki apa piye? Hah? Kowe dudukke saiki apa piye? Ha loro no. Lho, karo sapa? Aku wis sisan ngomong. Iki jane upamane aku ngadeg karo kowe iki dibetreti ngono wani lho no. Wah padake pitik betreti. Ayo ke nembeng. Nembeng. Nembeng kok nembeng. Ayo. Nggih, Bu, Pak. Heeh. Ayo kok arep menbang dadak benake wuwung. Ayo. Wih. Apa lho? Aku tuh bojomu lho ora muring-muring kok. Kleru. Sorry. Ya Cahayu. Kok kan ya teman-teman. Walau gur kene yo nganti kaya kene aneh. Ora apa-apa kok ndemok. Lah tempo kon nendang yo mureng-mureng. Aku sombo sindenku sapa-sapa didemok aku mongko urung tau lho ndemok bojone. Yo. Lah ya ki sing jenenge untunge dagelan ya ngene iki lah nek ora pandagel nang penrungi bojone ngene iki sampean kok aneh. Heeh, nggih ya. Lho. Aduh ndemok terus. Walah ya gum demok ya nyon demok nek ora trimo kowe iki. Gak gelem no. Aku gegere kaya geger kebo ngono kok. Ngawar. Geger kebo, geger jaran. Ayo Nduk, nembang apa? Iya. Lali janji ini kok. Oh iya. Ngono kok mencereng ya. Gedheke senter. Tawani nek ngonekke Tatin ayo. Apa? Apa mau ngamun ya? Ora muni aku mecin. Tina minggu Nang gembira loko. udah kuwi Kang tak anti Sake bojone terus delek-delek kae. Terus radoyan mangan 3 tahun ra mangan kae ngarep-arep. Nggih. Ya tenan nek engko anggere aku nganti ngelu mules ngono piye. Wis sesuk mengke bali teng omah kula mawon. Oh nggih mangke kula nggih. Lah sing bayari kredite ngomah sapa kok dadi kuwi wit kompor nganti kolor kredit kuwi. Anggere esuk antri kur daya nagih utang. Bojoku ki pinter utang. Lah wong yo ora ganti sampeyan kok. Wong sampean katoke anggere nembung yo nek ora tak utange ora katokan. tak katokan Mbah. Tegese nganggo sarung lho, no. Ora den ya ora sarungan Pak Kato. Nah, adus. Tina meni ngayang
Nek mangan kuaci iki doceki. Lah ya piye nek raden ceki? Mbokmu gedhe dina kuaci sak bungkus gosong kabruk. Lah mumbruk. Aku kira sing marahi sampean to. Mangan Kepiye Pak nek carane mangan kuaci? Ana ora sabar ya dikremus ngono to mau. Desa. Lahirmu ki ngendi? Gunung. Kene padha-padha desa areng gunung kok Ya beda nek gunung ki dhuwur nek desa ki ndek. Apa iya? Aku ki darah biru. Weh. Darah biru. Mas, Darah biru. Oh, lah ketuthuk jempolku mbiyen. tak kira konglomerat ngono. Nah, aku ki keluarga jeron beteng. Ya Beteng pasane kodhok yuyu ngono kuwi nok. Ora ya kadal barang kuwi. Ayo. Anane pijerasa maya. Nek rong duwe ora kok nyemayani. Pinter golek utangan. kira Mbah Wailu ya. Lho, ra ya ramong aku dhewe to Pakne. Ndane suwe-suwe ki do sengak ngeyel iki. Alasan ngendar jen. Penggendar ki nek saking terampile ngono. Deng deng terereng. Tangannya jangan terampil ya. Bilang apa sorry. Aku wis ora
nganti dumpyuk. Kudune tung bulan tu tak tu brong. Sawet Bimo ta? Iya. Ora apa-apa. Ya kan ora apa-apa wiyaga nganu kok apa di luar batas kok kene. Oh, ngger nuthuk bendewe kok kleru. Ayo penabuh kok nganti ning pinggir panggung saking akeh. Iya. Wis bayangno, kon bayar piro aku nek kaya ngono. Wis iki Bima mau bengi sing ngedram aku dan cucul ki kaya awel kae lho. Iya. Monggo. Ya ora apa-apa. Janjane kowe Sampun Mbak Jange niki wae nggih. Matur sembah nuwun. Iya.